Matur nuwun Mutayub Coropati Mas Andi. Nggih, leres Pak. Gedang kuning wis rampung. Sampun. Pantun yen Sias Pak, sias. pantun sida pantun ora. Itu ora. Wis lali. Nganu nyun berkahe Pak Inggi perangkat lan para kadang-kadang panitia. Ya panggung. Monggo panjenengan pekarangan cok. Turuk turuk Gusti panitia. Ah niki. Mik. Ya. Niki Pak Agus, Mas Yuyun sing madani jenengan wau mangkam leng mriki Pak. Ngapunten Pak, mau guyon. Mboten napa-napa anjir ini ben jenenge budak. Nggih, mboten napa-napa. Ben boten lali. Malah ora Nggih, Pak. bibit kawet do iling. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, salam sejahtera untuk kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Rabbi shlih sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng pangarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pupuyaning kautamen ingkang tansah pinundi saha kinabekten dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, bapak yai, ibu nyanyi ingkang rinten lawan dalu ingkang tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblat manembah saha kinabekten. Dumateng Bapak Ibu perangkat desa, lembaga desa, RT, RW, tokoh masyarakat, tokoh agama ingkang tansah kawula hormati, dumateng Bapak Ketua BPD saha saanggotanipun ingkang tansah kawula hormati. Boten kesupen ngaturake sugeng rawuh Kidalang Sigit saha sak rombonganipun ingkang tansah kawula hormati lan sedaya para rawuh tamu undangan ingkang boten saged kawula sebab asmanipun setunggal boga setunggal. Nggih. Sepindah kawula ngaturake matur suwun dumateng sedaya para rawuh tamu undangan mbok pilih wonten palenggahan, pasugatan lan sedaya napa ingkang kabutuhanipun kula nyuwun gung samudra pangasami nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Ingkang salajengipun kula ngaturake matur suwun sanget dumateng Bapak Ketua Panitia saanggotanipun ingkang sampun menyelenggarakan sedekah bumi tahun 2026 awal nganti akhir. Mugi-mugi mboten enten alangan satunggal punapa-punapa. Amin. Nggih Pak Bu nggih. Ingkang salajengipun kula ngaturake sedaya warga masyarakat Desa Bulumulya ingkang sampun bersedekah utawi iuran sedekah bumi berkat panjenengan sedekah bumi tahun 2026 saged diwontenake. Mugi-mugi amal kesaenan panjenengan mangke dibales Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jazakumullah khairun jazaa. Nggih. Ingkang salajengipun saya hanya bisa mengucapkan terima kasih dengan Bapak Ibu semuanya. Mugi-mugi sedekah bumi tahun 2026 pinaringan gemah ribah loh jinawi toto titi tentrem diadohke saka bebaya baldatun toyibatun warobun kabur, dimurahke sandang, dimurahke papan, saling menjaga kerukunan lan kegotong royongan. Amin. Supados Desa Bulumulya desa yang semakin maju lagi
mari ciptakan kerukunan antar pemeluk umat beragama, kerukunan karo tonggo teparone. Oke, itu saja Mas. Ya suwe-suwe malah engko ora main. Oke. Request lagu nopo nih Pak Lur? Request lagu nopo? Sewu siji jenengan sing nyanyi Mas. Oh, gue biasanya jenengan yang nembang ki Nggih, Pak lho. kula manut mangke. Oh, anu karo Mbak Yosi gini kan Mbak Yosi. Ya. Golek lagu sing gayen dah. Oh nggih. Lagune nganu apa Denok Denok nggih terbaru. Ya Denok sing terbaru kene. Sumanding nggih terbaru napa Kene nak. Tresnan Sejati monggo. Ini. Mas Jumlo ST memantau ugi sembah nuwun. Wah, kanca-kanca CFC. Nggih. Wah, Pak Suhadi nggih kepareng lenggah mirsani menika. Wah, Niki nggih dulur-dulur penggemar ketoprak nggih sami rawuh, Pak. nggih penggemar BK khusus. Nggih leres. Bakti Kuncoro ki anggere lakone legawa siksa Purnomo gantung. Wah, wis andalan. Iya. Niki Sing nggih wis suwi ra tau nonton ya Giman Paimin. Sing dados paimen mun teng Solo terus. Pak Gutoyo, iya. Sebantuan Pak Suhadi, menika mantan Kades Kedalon, rawuh. Salam kagem Pak Lurah. Menika ponakanipun nggih, Pak. Nggih, nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun. Coba Mbak Yosi Dian Pratiwi Denok ya, Pak ya. Nggih, Denok. Di MC ini dah, di MC ini ya. Aku perintah Lion itu ragu-ragu. Elek nggih. Oke, selamat malam semuanya. Pada kesempatan hari ini masih bersama Cakra Ningrat Rembang. Kita akan menampilkan sebuah lagu, ada Denok spesial untuk panjenengan semuanya dan juga Bapak Lurah bareng bersama Yosi Dian Pratiwi Cakra Ningrat. Oke. Nuwun matur nuwun, Pak Lurah. Non saya Pak. Halo. Oh, Bapak Agus. Pak Agus kalian Bapak Karsono. Menika ajeng nembang loro jonggrang. Oke, cocok. Pak Narsono, iya. Roro Jonggrang. Kira-kira jenengan iki Mang milih presiden sing pundi? Sing pundi, Cobi? Niki betul Mik. Pak No, milih Dalem. pundi Pak No? Nah aku yo milih sing nom to. Wah, cocok. Oke. Kang pundi? Kang Sing pundi nom. niki tesih nem-nem sedanten. Sing nom yo tetep bola sing lor iki to. Ngono. Sak karo mbake iki lho sing Indri ya. Ya, Mbak Indri. Ayo Indri, tengah, sing tengah. nembang Roro Jonggrang. Niki lagi Roro pikir. Roro Jonggrang. Upama Lion dadi bojone Indri nu piye Yen, perasaanmu Yen? Pripun Pak? Upama iki dadi bojomu piye? Nek Mbak Indri kok dados garwane kula, Heeh. kula kepenake Pak. Contone, Gak entuk nyambut gawe, terus ora entuk umbah-umbah, terus ora entuk nyapu, Terus? terus pokoknya tak kon nek kamar terus Pak. kon lah boy. Tak ingat. Gua kayak mentega ora? Hah? Mentega. Madu. Madu. Mbak Indri sebentar. Nggih, Mas, Mas Layan. Ayune ra umum kok, Pak. Tenan kalih budiane ayu Mbak Indri lho. Oh, karo bojone ya karo bojomu ngono kok. Karo bojomu. Nah karo bojoku ya wis jelas ayu iki. Lah iya kok iso. Nggih. Monggo Pak No, monggo Pak No. Loro jonggrang. Iki kaya nek nome bojoku lho Pak ngene kan. Oh, iya, tenang. Bojoku nek nome yo ngene iki padha ae. Lho kok ora percaya? Sing wingi apal apa ora Indri? Wow, dua. boten. Iku yati. Kok iso keliru iku kok iso. Indri yakin apal? Insyaallah, Pak. Aku ora. Semoga Kulino. Ayo coba Roro Jonggrang. Monggo. Suwe ra tau metu soalé. Yo, monggo. Siap. Nuwun Pak Lurah, Pak Kartono matur nuwun. Yes, Pak Nur, Pak Lurah, Pak Nur. Nggih. Suwantenipun Bapak Tujune Pak Narsono ki ora bingung digawe jem-jeman ngono. Nganu masyarakat. Pokoke nek sing nembang kon jaba ki digawe biasa aja bingung kok tolak-tolak.
Jem-jeman piye. Ning Pak Karsono biasanya wonten campur sari nggih nembang terus kok. Oh, Pak. wonten. Nggih. Aku kuwatir nek bingung. Aduh. Indri ya rapate apal. Nggih apal Pak, apal. Oh, iya. Apal. Pak kados liyon Pak Sokolo ya piye terus ilang ngono kuwi apa ya biasane. Ilang. Indri ya sok ilang ya sok pelas. Coba Mbak Ida, Putri, terusan yo Indri sisan nganti Melani. Wah, siap. Ima ketinggalan, Ima sisan. Ayo Mama Ima. Bunda. Oh, ini di SMS kan, di WA Pak Rebin, Mbak Ima kudu nembang. Oke, iya Mbak Ima gending manis guys. Saking Mbak Lina Wibisono nyuwun lagu kagem Mbah Titi sing nembe nonton. Oke Mbah Titi. Kula piyantuk saking Mbak Lina saking Topo Mulya. Topo Mulya. Nggih, lagune request terbanyak kesayangan. Wah, kesayangan. Dia ngerti lagu kesayangan. Tresnani. Oh iya. Iya. Kayak gini Mbak Ida. Gitu. Siose pripun? Sarek napa Mbak Ida Sarasan? Yo Mbak Ima barang kok yo. Oke. Ora usah nek ngono, wis ora usah. Wis ngapal-apal wae. Ayo. Indri melu, Lila melu. Sedaya. Melu kabeh. Nggih nderek. Kaya bakti kuncoro ndek bengi. Oh iya. Heeh, jogete cara emban. Heeh. Sing mimpin kuwi Indri Kentir. Kok Indri Kentir ta? Senret ngono lho rada-rada. Ayo. Mbak. Wah, upama mbane ketoprak ngene piye ndak? Wah, josis Pak, ketoprak langsung laris. Laris tenan. Yo dagelane sak panggung, sak frame, sak adegan karo mban ngono iki. Nggih, manut jenengan. Nggih. Niki Lha timbang bengi ngono kuwi terus sing delok kursi tok nek dagelan. niki rencanane jenengan ngoten, kula Iya. dukung. Dukung lho, lah nganggo ketoprak sapa? Toprake Pak iki. Yo ora ketoprak BK tetepan iki. BK no. Oh, lah nggih, sing rancang bobos iki. Sing dados pemimpinnya sinten Pak? Iki sing tengah no. Wah, iki kaya mak blewuk yon. Oh, nek mban suarane piye Mbak Lila? Nggo mik ya. Ayo Mak, nggih. Bariki lagune apa, Mak? Mau saka gurian apa mundutan ana sing nyanyi kesayangan, Mak? Oh. Lah Mbak terus Toprak ngono kuwi. terus boe nyauti piye boe? Boe nyauti piye? Nganggo mik. Iya, Nduk. Iya, Nduk. Lagune kesayangan ndang ayo disumet. Jelas kayak mak blewok. Seminggu karena iki penggemar saka Tayu nyusul. Ngono to. Jeneng kok apal, Pak? Aku senenganku nonton Bakti Kuncoro. Lah kok padha? Aku anggere nonton BK, anggere nonton Emban Salin Ketut Sarong ngono kuwi Salin itu seneng. Nontone ning Tobong layak gak tau. Bahaya iki. Kulino nginceng salwa menawa. Iya. Anjen Ya diketut ngono ayon. Iya to, akhir Salin ya bosok ini diketut, sarongnya dicokot ngono kuwi. jenengan kok apal to, Pak? Lho aku iki mesti blusuk-blusuk isor panggung sing nyumet mercon BK-ne sapa nek ora aku wae. Angger siji, loro, telu ditarik purnama digantung buar wis nyumet mercon ndedekke aku wae. Lah apal Pak Igit. So kapan-kapan Pak Igit karo Pak Bekti, Pak Igit sing dadi legawane, Pak Igit Pak Bekti sing dari Guno Santo. Ya lho Pak Igit legawa aku sing guna santo. Moh aku. Aku arep kok kepruki. Mumpung kesempatan. Nggih. Kesayangan. Oh, kesayangan. Ayo mbane ngomong ngono. Lila. Lagune kesayangan. Lagune kesayangan aja dadi sumet, Cok. Oh, ya yo. Terus kaya mbane Bakti Kuncoro to. Wah, malah saya niki lho, Pak. Sing urung mak mlayu grutu ngono iki urung. Sing urung kok sing panggung sempit. Karo ngene-ngene lho. Sing dereng niku, Pak, sing dereng niku. Bar iki mlayu grutu. Mubeng-mubeng niku lha nggih, grutuk-grutuk. Angger wis
Anoman Obong aku terus mepet panggung caritane wayang wis golek nggon sek-sekan ning ngawur Pak Sigit ya seneng budaya tenan. Oh iya kok iso ngono. Kowe mesti ditingali. Ora trimo kono kuwi ndeknane teng sambungan wonten band-bandan nggih Pak Igit nggih. ben bukan musik biasa jenenge pentas musik sambungan. Nah, pentas musik sambungan. Ya sampeyan ya campur sarimu bareng ya dari. Nggih Pak, kapan-kapan tak syuting teng mriku nggih Pak Igit nggih. Iya. Bayar ning. Bayar. Oh, mboten napa-napa. Ya nggo sing nyapu-nyapu tok. Nggih. Jaminane liyon niki lho. Oh iya. Nek awakmu ora kuat bayar tak bayare. Mas nggih. Aku iki karo awakmu kurang apa to? Nggih Mas. Ora sesuk bengi isih ning Ngerang ya. Nggih leres. Nggih. Oh, sesuk bengi lakone Kesawa Sidi Ngasrama. Wis jebule Kesawa Sidi Ngasrama. Ngertos. Nggih. Aku tak bacotke lakon sik ya Mas Anda. Nggih, matur nuwun. Iki lakone permintaan saking Pak Lurah niku Semar Bangun Ngayangan. Nggih. Tak cawe saji muga-muga enggal rancak lancar kalih sing rubeda tak dherekke, Mas.